Thank you.
tahu. Lah. Aku mulai ger. Ayo ger. Lah. Aku
Jadi kepingin Mas Gandhi. Coba Mas. Lek, kamu ini malah. Nah, tutorial sih. Celun sih Mas. Ayo, nyoba Mas Gandhi. Nah, ilingi gendeng jarana. Hitungan Mas. Gila. Piye tarik ngawur iki ya. Kelendilik. Thank you.
Jare ning jare suwe. Jare suwe. Piye Mas Dan? Yo nyawer no. Pas petuk nyawer pisan no ganonge. Petuk sepisan digedek disuwe-suwekno dadi wes ah. Nyonyo. Keringetku sak jagung-jagung iki lho Le. Petuk sepisan disuwe-suwekno. Nyonyo. Aduso. Eling bojone. Mbak tak terno ya. Mbak. Mbak eling bojone. Omahe adoh. Tak terno kok ya. Ya terus ini ae tapi ora apa-apa. Soale nek suruhan, suruhan ketemu neh ning kono. Neng ndi? Nang kono. Persiapan untuk pembarong. Monggo bajaik.